Jangir, Pak. Penak layane adem. Ndelok wong dolanan kae mah minger. Wis sepi Pak ya gak tau nek wong njaluk rono ya. Tapi yo panggah enake Pak ya sini ya. Tapi khusus wong adoh Pak ya ning kene iki. Ning kene iki bengi. Jam 5 lagi rene. Oh jam 5 sore iki ya. Tapi jarine memang ning kene wong adoh Mas Pak ya. Lek wong ngene dhewe malah raleh jare daerah Bojonegoro. Woi. Oh, ngaten Mbah niku. Regane saya suwe kok angel. Suwe saya angel. Awak ndak lara apa ya ndak tuwek iki apa calon. Iki bojoku. Wah, ora kebutuhane ya rada kurang Mbah iki. Kaya apa-apa ki arahan kok karo gak digari rakyat yo bidang ora enak to gampangane ngono to. Oh, ya kok ngerti to, Mbah. Ya ngertos to Lembah iki ning kene iki wis suwe dadi konten ning kene. Oh. Sampeyan ngerti to ra ilmune, Mbah? Oh, ini kaya tenan iki. Lah, dadi kula pen iki terang kula nyuntung dadi turun panjenengan. Terang. Sampeyan kok ngerti omahe Mbah kene iki? Lha sapa? Aku tanget yang lah. Anggeran tiang rodo aku tanget. Dadi jere mamnya ngeren ya. Jangan ya seperti kok tapi ya kula itu bandingan on. Sampeyan pas takoki diomong apa? Diomongi Cek sabar sik kok nek wis ana wit jati grombol kok karo ana wit ku lho ana boleh tower pinggir tower ya salor tower kuwi sampean mandeg aku takok kono jadi aku takok ana kan itu to Pak Jangir itu Jangir Pak ya wis biasa iki dia wis ngarep iki nek kok iki adonan ada terus udah aku dikarep karo kakan tulung lah kan terus yo sepuh aku ning kene ngaten Mbak wong iki berarti tiang-tiang ngoten lho Mbak yo aku wis roh le sampean tujuan ning kene wis semara wis roh aku ning kene cuman ngene le sadurunge sampean kan njaluk kula ning ngene Mbak kene to sampean wis roh to sejarah utawa tempat iki kaya apa sampean rung roh ta ngerti to dereng ngene kabar-kabar kan wonten to Mbak pil ngerti lho bintang kang jarang ngoten yo bener memang bener yang kula kan sepi to kula kan ngawi itu tenan iki dadi ngene lho ya sampean tak jelaso tempat iki memang tempat omah minger kuwi tempat nggone demit sampeyan rasa jubul iki ngene bae tujuane kok iya kok siap Mbak nggone demit iki ngene iki akeh iki makane iki kan akeh minyak seribu oh akeh wong dadak mriki syaratane ngaten iki Mbak iya beto ngaten iki iya iki pertama ki cara ibarat perkenalan utawa dolan ning kene iki kudu minyak oh wis mboten Bang dereng yo serapopo tak jelaso beto ngoten lho niki jenenge mah minger kok kena apa diarani mah minger utawa sampean saumpama sampean nguwasi kok kene ya nguwasi teko kulon iki lemah iki padha iki miring ilen iya miring ilen sampean nguwasi teko lor miring ilen sampean nguwasi ngetan miring ngetan nguwasi kok kidul miring iki saged ta iya makane iku le jadi makane iki kan tempat mah minger tempat sengit oh sampean rasa iki ngene bae iki Tur dibangetan Bang. Iya, badhe soalnya tangkat masalah ini kayak kula pun tuju mriki nggih. Ya. Dadi badhe tangkat masalah. Iya, saya tak jelas so persyaratannya. Rungokno to aku pengen ngomong mbok selak to. Tangkel. Iya. Dadi persyaratannya mah ngerti ngene lho. Ngerti. Tapi apa sekali apa nawake kira-kira wis ketok oh keinginane tercapai, Bang. Nek tercapai masa pertama ya kudu kan ya mbleh
wedhus. Pertama wedhus. Bleh wedhus dipilih ning kene to, terus dibancak ning kene. Lah kok masalah nggawane iki kan iku rahasiane to antara sampean karo aku. Ya pribadi ora usah disebut ning kene, kok nek krungu wong kok malah. Terus iku le iku kuwi nek 7 tahun iki kudu nganyari. Angger tiap 7 tahun. 7 tahun kudu Nah, nganyari. itu tiap 7 tahun harus setor kan. Iya, sore berasa iki sama store anakku. Ya om, wis sampai 7 tahun. Ngaten bakal tanggal tiang sepuh napa tiang alit lari-alit ngoten ta. Ngamuk. Ngamuk sementing nyowo. Sementing nyawane. Sementing aja pitik utawa pemane pitik diansakan wis ra pleh ngene. Nyowo. Ya ta. Duh, ini kenapa Bang iki? Ya, sampean lantang kok demek iki. Nek sampean demek iki kan Bang ketinggalan. iya, maksudku ya sampean nyekel iki. Iya. Kok mulai sampean ra iso turu. Atau cara iki mesti pun. Jadi sampean sama roh ondo bae ku bae sing. Kasih niki, Mbak. Ya, iki kan balung to, iki kan Oh, balung. balung. Balung kaya balung apa nek roh. Oh, balung kucing. Awur sampean iki. Iki ki balunge menungso. Oh, balung ini. Iya, emang sajene kan iki. Dilanjut nih terus sing semang. Ya lanjut ya Bang, tegal wis Jadi, kok ngawi teko kene ta Bang. Ya, persyaratannya Soalnya tak tiket tuh Bang, aku mau ya karo keluarga wis gampang wis sering gampang wis gampang wis ngomong-ngomong wis karo wadah lah, wis bener lah. cuman yang gini lho cara sambung sama omahe kok sekitare kene orang lah jadi lho. Nek wong setar kene. Iya, kudu ki memang sing cara wong ngemek kebijakan kene kudu wong asli. Atas keluar itu. Iya, saged mas sampean ngawi adoh kene kan. Iya, Jawa Tengah Jawa. Kalau kadek injing Timur, Roma waduh, temetang tenan. kok yang Iya, memang nek akeh tamu ning bae kene ya. Nek mah wis krungu. Kuwi kukune perjalanan tetep bingung. Iya. Kalau wis yang bawa ketangkep. Iya memang tempat bawa bingung. ketangkep. Bingungi tempat ini. Persyaratan betul. Ada sing wangen. Iya seneng wangi-wanginan. Kan Mbah. seneng mbak, mbak senengane kan sing wangi-wangi. Tapi Mbah sinten Mbah nami sing ngene. iki jenenge Mbah Lemah Bingir. Namanya iki Mbah. Ya Mbah Menger ngono. Nale kan Mbah Menger kan. Eh, Tambahan pengen yo aku kan jane ditonggo kula kan yang penting mau nek Iya. saiki geduk Mbah. Iya. Mobil papat, hmm. beda motor pitu, anak papat di motor kabeh Mbah. Ditompaki kabeh. Tumpake kabeh. Ya jadi aku zaman aku Luar biasa. sama nang dadah gendem. Iya. Ini apa? Bener ngoten. Lemah Menger. Oh, dadi penginan mriki ngoten. sampean roh dhewe to khasiate mbah iki. Jadi wis sampean wis roh ta wis paham. Ya ampun ya. Jadi nek sampean wis tak jelaso persyaratan. Kok nek ning mah sampeyan rungin bojone. Jadi ini mulai sukari persyaratan ngoten to. Iya ngono. Jadi sukane roh lah. Iya, persyaratan iki. Ini kaya ngene. Pulau mriki kan dinten apa ini kan jenengan ta sing. Ya kok nek masalah iki kan koko saiki kan kan wis masuk malah ini kan namung iya saiki kan wis Anu. digital to. Mbak iki nek ning mah iki biasane nek gak rene iki YouTuber. oh itu. Jadi kok sampean tak kabari. Jadi jenengan kayak YouTuber gitu ta. Mbak yo ora to, Oh. mbak ning kene tok wis cukup Oh, kok. YouTuber. Iya. YouTuber iki ora asing cacah sandung Oh. iki lho. Kuwi YouTuber tok. Iya to. Jadi sampean kan wis roh, terus sampean tak kabari wis narene le iki bagian 6, sampean kudu rene ya. Terus kudu nyapa persyaratan. Sinten apa Bang? Nek kene iki biasane tirone iki jemal gir. Tirone jemal. Iya ta. Nek karo jemal iki jemal manis. Oh, Iya ta. Cuman yo aja akeh-akeh. Wis sampean takok apa maneh? Wis jelas to? Nah, jelas tapi respon sakit pasti ya Bang. Ya pasti to. Lah kan koko pasti orane kan ku sampean dunungan ya aku kalau to. mriki pun ini kan termasuk kuwi cakep-cakep rapat Eh to, sampean kan wis ora lokasi ini koyo ngene. Ora segi mriki nang kok ada kan ngoten. Kan Yo, kadang-kadang yo. Kuwi cara persyaratannya kurang. Cara ino jadi pertama harus bakar ayam. aja ayam tiren lho ya. Kudu ayam kampung sing wis dipanggang. Terus
kudu yo aja sing tuwek sing konaan apa niki kemambang kemambang lho Mari ngene lho tapi yo ora gugah ngono nek cara nek sik enom kan balunge kan kremes niki lho ya ta lah nek tuwek kene ra bagi to ngene lho le kan cara sampean nggowo titik kuwi to ya pertama ya tak cicipi bae sik to lah aku tak gorene to lah kok dilalahi aneh racune kan yo mbae kene dadi tak cicipi berarti ninggali kepala kan iya ngene kok tak usahane ya nek tenanan ya mulai ngomong-ngomong karo keluargaku nah aku dino iki kon balik nang kono ngono Mbah itu ya persyaratan tak duwe iki ngene 7 tahun iki ngene nek berhasil kalau ndak gede tambah iki ngene ngono Mbah itu cuman ya kuwi le keluarga nek wis berhasil ya aja lali jelali apa ya sedekah to luwih sugih kok ora sedekah ya maksudku Mbah aku kan ditambahi nek tambahi kan iya ae gowo iki ya akeh Mbah nek wis berhasil kan duit sampean akeh kudu sedekah iya aku sedekah ya ngene lho tak jelek kene kok sedekah to Mbah iya ya memang kan iki awake tenan torok to Mbah torok nyawa to Mbah aku iya ya bener torok nyawa le kan ngene lho tak jelas le kan nek jare sampean kan mesti sampean bertanya-tanya to lah ya to lho aku ngomong pesugihan kuwi barang sing gak tepak lah sedekah kan kudu resik to lha ku bekas elek kon sedekah kan ngono to iya kuwi tak jelas ngene maksudku kuwi kena apa sampean tak kon sedekah dadi saumpama sampean niki ora berhasil ya ta ora berhasil kan akhirnya mau sampean pengen omah dhewe kan ra iso to nyambut gawe mbok sak titahe to nggih di rumah tak sambil rokok Mbah jenengan mboten rokok ta Mbah Ndang bae ra ndek rokok iki Mbah rokok mbah iki konaan di Samsu kok iya nek iya nek yo gak masuk sampean gak berhasil ngene kan otomatis sampean nyambut gawe sak titahe sampean to iya to cara semisal sak titahe iki cara sampean nyambut gawe ning tani ya tani utawa sampean nek dadi pegawe ya pegawe wis ning opo-opo kan akhirnya sampean kan kudu sing nyambut gawene kudu sing tenanan lho lagi giat iya cale mengke kula rundingan kalih cale kula wis ya kula diteki mungkin diko kan yo kan dalu kene niku kok untung sampe teko nggon kene akeh kene wong perene iki ora teko nggon kaya dempang eneng cah loro tak critani iki ya sampean ben paham kan perene to lha wong rombongan rundingan kok carry wong loro yang kalih Mbah direne kurang briefing ngono lho rundingan kurang rundingan ya memang mah ngeri kok ngono lho sat mau iya misat tapi pada akhirnya ya kalau aku rada dudu Mbah ya iso petuk dudu mengke diri apa dalu sik diambung to aku tak tahu apa Dengir Pak penak kayane adem
Delok wong dolanan kae mah minger. Wis sepi Pak ya gak tau nek wong njaluk rono ya. Tapi yo panggah enak Pak ya sini ya. Tapi khusus wong ado Pak ya ning kene iki. Ning kene iki bengi. Jam 5 lagi rene. Oh jam 5 sore iki ya. Tapi jarine memang ning kene wong ado Mas Pak ya. Lek wong ngene dhewe malah raleh dari daerah Bojonegoro. Jadi seperti itu ya teman-teman. Di sini tuh justru orang-orang pendatang ya, orang jauh luar pulau, luar Bojonegoro lah, luar kabupaten baru bisa. Aku gal kodo. Jadi situasinya kayak seperti ini. Ini jauh jam 5 atau itu baru mulai datang. Ini tadi saya ketemu warga dan bertanya seperti itu jawabannya. Tapi ya ada aja ini sekarang kebetulan warga sekitar itu lagi tanam tembakau ya sedulur. Teman-teman saya masih di sana dan saya ingin duluan karena motornya kurang bagus. Motornya tidak memungkinkan. Jadi saya memutuskan balik duluan lah, capek juga ya. Nanti adanya jam 5 lanang wedok tadi seperti Pak bilang itu, menjemputnya itu jam 5. Jadi aku jatuh di sini guys, topangan aku hilang. Nyari ini dulu, nyari apa? Ketemu guys ini dia. Aduh, ini aku cari-cari. Ya ini ketemu sampai jatuh tadi. Aku cari-cari jatuh. Taruh sini jatuh.